masih peraba tinggal kulit bawah. Panggungan batal kabeh, ngojek orderan sepi, celengan wis pada bolong, pengen utang ora wani. Duh Gusti, laju ke peri wong cilik, jadi bingung kudu keperimen, endas paleng gara-gara corona. Kepengen imah ning umah baik, nurut himbauan sing pemerintah. Pikiran alimu kamu jaluk pitulung ning Gusti Allah. Corona, corona, wis gancang balik ning tempat asal ire, aja suwe-suwe ning kene corona. Gara-gara sire wong sedunia sengsara, gara-gara sire wong arep silaturahmi begati, wong arep salaman be mikir-mikir saiki mah. Gara-gara sire wong pada panik corona, gara-gara sire wong pada bingung, gara-gara sire wong usaha pada macet. Wes balik perane, muarane sing ado aja balik maning berene ya corona. Muarane balik sing ado, wis gancang balik. Bebendil pada nungkep, kekenceng pada ngejengking, pedaringan lah keberasi, berapa tinggal kulit bawah. Batal kabeh, ngojek orderan sepi, celengan wis pada bolong, pengen utang ora wani. Duh Gusti, laju keperimen, mengkenen teman nasib wong cilik, jadi bingung kudu keperimen, endas paleng gara-gara corona. Kepengen imah ning umah bae, nurut himbauan sing pemerintah. Senajan pikiran dulur-dulur sing kata-kata istighfar, dulur-dulur ngendi pangapura ning pengen.